Teni ae kowe randang diparani wis duwite entek iki. Ngomplek tah kuwi lek bojone lunga mesti ngomplek kok. Betul. Komplek 1030. enak ya 30. Sing umur 45 ya sakmene ae. 50 juta. Ayo ndang, cacuk kok kira sapi apa piye? Rokok ya kerek sitok lho. Wis ra nek apa-apa. Kok enake bisa dilempet ae. Sing lunga ya ora kirim-kirim. Si otong ya bolak-balik tengah-tengil ae. Bingung. Toke gatel. Tak yo gak duwe duit. Soalnya duwe duit iso ngurusi sing gatel-gatel. Aku ora duwe duit ya. Wis adus lah. Ini turu enake mangan sik niki. Suwe ket mambengi rumahan. Oh no. Aduh. Ora nek apa-apa blas ngene iki. Utang luwe ora nek apa-apa. Iya. Sing didol ya ora enek. Kok bisa didol. Aku lumayan lah kan nang marung. Ya masih orang dia popo mangan ya pangan nek warung to, Bos. Kene. Leto mangan nek omah. Wis dolan. Timbang utang luwe. Timbangane mikir jeruk-jeruknya enek ndang di sentakne ndang wis. Tumpak niki ora yo tangga cair. Sedan lawas ya. Dolan saiki yo modern yo posting lho, Bos. Oke. Dijual Magicom lengkap full set, surat-surat lengkap, minus panasan gak ngaruh. Jual 500.000 nego. COD sembarang los. Oke. Posting. Kayak kendi iki. Jancuk. So nek pasar Kliwon nih, wah ketok iki ngenai duit iki. Jajal ya tak milih-milih yo 1 juta 2 juta mawon duwe. Genah iki wis. Parane nek mae. Teni ae kowe randang diparani wis duwite entek iki. Ngomplek tah kuwi lek bojone lunga mesti ngomplek kok. Wis parane mae. Man. Oi. Ngapa wae? Iki lho.
Ngaleni iki lho. Yo apa? Nggih golek kurang lho. Golek pura kok gawe jaring. Ini oke. Ini iki golek kroto to. Golek kroto? Heeh. Yo golek upet tau. Larang sakon kan. Iya. Yo ya, hati-hati. Oke. Kroto jaring. Ana kok apa stres. Woi, Nyapa nek kono? pas antene enek 2 jam. Enek telu. Wah, di. Nyapa nek? Aku. Enek perlu. Wah, wis saiki ketok nggo. Ganteng. Ya jelas to wong mase. Tapi ini tak ganteng. Terus ya. Aku nih barang kita wenteng. Enteng no. Gak usah repot-repot di tak anu nih. Ora usah. Ora tenang Pak nek samarku lek tanganmu lecet kok piye nek. Iki sedan pickup sing terbaru, Bos. Mana-mana iki. Tak rumat masalah. Tenang tak cucekne ritek ra apa-apa wis. Jod. Tak omongi. Apa neh iki sing diwangi iki? Gembos to nih. Usah wis. Lah. Oh, atas. Rada gembos no. Ora apa-apa kuwi. Tegese oke. Wis tak resikane to wis. Ora Tenang wis iki pompong aku iki semangat iki. Apa kok kintil e? Lho gak Ora yo piye to yo karo kanca yo. Tanggahku apik to. ya apik to Pangga. Bar kondi iki mau. Oh, kidul. Biasa. Oh, Apa? Kok kliwonan aku. Ket isuk jam 6 kira-kira. Jam 6. Layak kita. Saiki tengah siji. Anak no. Ngawur iki mati yo. Kok Ngapa enek apa? ambil iki. Sampainya. Oh, biasa ngene Gak biasa. disawang iki mane makune rada ngene lho. Ini abot iki otong, si otong. Piye? Yo. Iki mau yo. Di fokus. Oke. Ya iki mau yo. Ono HP ya. Kanca dijak omong Iya wis, nek apa nek apa. Yo. Mangkel yo. Sampai pesawat loh, diber. Tunggu. Hus. Cek to, rungokno sik. Aku arep omong. Ya iki mau kan Ya kan yo krokono ben penak. Basane iki. kadung arep omong. Iku lecet tinggi nggo. Lho. Oh to, ngomong. Yo krokono. Wis, iki gak apa-apa iki. Ini kene. Krokene. Ya cerita kene apa? Ngerti to awakmu Mbak Giman? Kapan kae? Iya. Lah, yo enek hubungane karo kae. Masalah duit. Lah, wi ro. Ya jenenge kanca kan ketok kandel kan yo piye-piye kono. Nek sedomone kandel ya ora kandel. Yo Domone kandel. tipis aku ya mau. Oh. Yo wis piye lah, anu pantese. Oh, wis matur suwun. Yo pantese lah. Jenenge kanca butuh. Ora. Wis servis korek apa ora?
Ora boyo ganti. Bah duit kandel kok. Kuwi lho sik kenek ditulungi sik kenek, Bos. Duit akeh arek. Iku. Yo iki yo amit yo iki. Yo lek enek iki yo 1 juta ae. Wis to, seminggu tak balekne. Tenan iki. Duit. Leh, enggak. Wis to seminggu tak balekne, tenan iki. Aku ya apal lek lagumu. Tapi kan yo aku ora Omong tau seminggu to iki nganu. lho iso sebulan. Omong sebulan iso setahun ngono. Yo ora sih jane. Aku asine yo eling. Tapi Wis ora enek apa-apa. Arep mancing ganti mutang manuk. Ketok manuk nek kene akeh iki. Apa ora nek bene cuit-cuit. Nek, double. Pernah. ini perjalanan yo terus. Sekarang sedilut ya. Kayak ngetok. Aku udah jam 6 iki, Meng. Lah ini tok lho aku Budal. yo aku iki mong. Toro ngono. Budali jam 6 ayo. Yo, Jam 7 wis payu. alhamdulillah. Iya ta. Ah, Lah iki aku mulai jam 1. Jam 1 beduk iki lagi teko omah iki. Mbok cegat. wis kok Bebelan. diae kok sampai jam 1. Ya kok pasar Kliwonan kuwi mang toko. Lah terus mulie. Mulie yo biasa to ngalor. Terus Lah, mampir. lah kuwi lho sing anu lho budale jam 6 jam 7 payu lho sajam lho. Mulai sosok sampai beduk. Nah iki otong iki sekarang ditulungi kok. Iki nomor 1 otong. Kuwi nggugoni otong wis tenan entek. Dusmu Wis entek kok. wis entek. Entek resik delokne kandang entek resik. Wis Terus tak patok. Bosok golek rambanan iso wis tak dol lah. Ora tak nggih pakan wedhusku dhewe. Wis ra enek dipakakne. bojomu ora yo kirim. Aku ora ro kabare kok. Bah, lah iki ndek bojo mbok cocolne lunga, mbok ijeni tapi yo bahasan saiki kok ora mbok nganu blas ngono piye? Ora apa-apa kan cerita. Lah iki ndi bos iki nganune iki? Santen lho, aku nyandi to. Luwe to. Yo gengsi to, Bos. Mangan nang omah, yo warung. Wah, potonganmu kok kadel. Iki fotonya akeh coy. Panen kok. Piro butuhmu piro? 1 juta ae. Juta. Yo 2 juta lek enak ra apa-apa. Ya kakek wedhus telu payune mek piro to, Bos? Petelu yo wis sitok 2 juta 6. Eh, Bah, lagi kuwi lho. Nada. Rambune dus Sampai tentang hitungnya dan cepet. gampang. Tambahnya. Iya. Tenang. Matane picek, petane wi nggih apa? Sore sewu. Iki 4.000 ora luwih akeh. Maksudnya itu saya gede. Itu Sak juta. dijeber iki 4.000 gede lho. Ombo to, 4.000 gede iki. Ora salah iki jane. Lah iya. 1 juta. Sing abang-abang tak wi lho. Oh, nggih kolaan. Ora apa, alah wis ra usah, wis men aku nyang warung lho. Saiki ayo. Iki sing sakmene iki jatahe otong. Terus sing sakmene iki tangan. Iki ku Nanya barang sakmene, gitu. Nek. Aku serang tirakat, Bos. Ewu yo. Wis tondang tenang seminggu tak balekne. Minggu tenan lho iki. Iya wis to lek gak anu paranono nek mahku. Lah mek gimana iki lho? 3 tahun.
Muni padahal iki bedone. kuwi semoyomu 3 tahun iki gak semoyo njaluk kuwi. Piye to, Bos? Keadaan. Ndak kono. Wah. 15.000 entuk. Mangkane sowi. Ora oleh, Bos. Demek ngene tok ora oleh. Ora oleh. Wis tambahno nang di marung karo bilang kompak. Akeh iki, coy. Enak iki. Iki lho ya. Iki angkrange. Bobo, nek kumpul nih. Iya iki. Nah, mbak aku gampang. Setok yo. Rasa diitung wis apa kok ketok kandel sakmene Mas. Bisa ya. Oh. Itu. Komplek. Ibu 30. Enak ya 30. Sing umur 45 ya sakmene ya. 50 juta. Umure sawidak wis. Terus untuk loro Digenjot ya rek ngono to. alah sengaja kendor enak-enak. Wis budal saiki ya. Gak nganu to, gak kesel to. Yo kok kesel sih. Tapi yo nyabar deh. Sik golek sarapan sik. Bar golek sarapan kok dandul. Piye? Kita tenang tak bayari kok. Ngono. Ya no, ndek duwe kok. Ya, tapi pinter ya. Ndek duwe delok iki duwe. Kita tak bayari.